Kowe arep ngopo kowe? Sabar Bagong iki iso dirembug. Aja nganti dadi dretah, aja nganti gawe geger. Meneng iso ora kowe? Aku ngene iki ngewangi kowe, Pak. Aku sebagai anak kuwi kudu iso mikul dhuwur mendem jero karo wong tuwa. Nek bapakku diancam Semar, kowe gelem wangsulan apa ora? Ora gelem wangsulan tak ruda paripeksa. Kuwi aku minangka anak iki kudune cancut taliwondo. Mula kowe mikir aku. Ora sing meng tok pengpenge meng gareng karo Petruk. Endi dok ngewangi kowe? Demeng mendono mripate cok. Ana kanan kaya ngene kanan genteng. Kaya ngene kok meng do meneng wae. Ndekno sing tok tukoke sarung meng Petruk wae. Gareng tok tukoke pecis meng gareng wae. Aku blas ora tau tok kaya apa-apa. Gegek sadulita mel. Nuwun sewu lho, Den. Wiwit sekawit kula wis nggraita nek ndara-ndara kula Pandhawa rawuh enten Karang Kadempel niki nek nganti kapireng dening priyagung sami mestani nek Semar niku wong sing kemewat dening atase derajat kula menika namung batur, kula menika namung Panakawon, kok kerawuhan ndara-ndara kula Pandhawa. Sinengga kula menika wong aleman ning nun sewu. Rawuhipun ndara kula Pandhawa menika mboten saking karep kula mboten. Kula kepengin rawuhipun ndara-ndara kula Pandhawa wonten Karang Kadempel niku ya ora. Ning sampun Sabta ari kelungguhan dinten sak mangke menika Pandhawa sami mesanggrah wonten ing Karang Kadempel. Lah menawi Ndara Kresna nyuwun dawuh utawi sinuwun Ndarawati kepengin pirsa menapa ta sababipun dene ndara-ndara kula Pandhawa rawuh teng Karang Kadempel. Kula tak crita, kula mboten ajeng nambahi, kula ora arep ngelongi napa sing dumadi. Jujur lahir lan batin kula nek iso lathi kalih atine Semar Makarti dadi siji. Yo, Kyai Semar. Aku percaya marang Kakang Nayantaka. Nggih, syukur. Naingaten, Den. Mugi andadosna ing kawuningan. Sabtu ari ing kepengker ndara-ndara kula Pandhawa rawuh enten Karang Kadempel. Sareng sami kula tanjihaken apa ta sababe? Upami mbetahaken Semar rak sak boten-botenipun paring dawuh. Semar niku ming batur. Kula sago ditimbali aja kok ing wancirina. Nadyan wanciratri kula sagah. Nalika semanten ndara-ndara kula sampun rawuh enten Karang Kadempel. Sinuwun Puntadewa ingkang paring dawuh. Dawuhipun sinuwun Puntadewa bilih wiwit Pandhawa kelampahan lan pikantuk kanugrahan wujudipun negari Ngendraprasta. Nalika Wanamarta sampun kababat sarta bangsaning Jim sampun sami teluk. Tumuli negari kababar kasat netra dados negarining titah sewantah ingkang nampi triman ndara-ndara kula Pandhawa. Iya. Nalika semanten ndara-ndara kula Pandhawa sawetawis lenggah dampar enten negari Ngamarta. Kaundhakaning praja mboten mantra-mantra. Mboten kados negari sanesipun nembe sekedhap kemawon sinuwun Puntadewa menika lenggah wonten praja Ngamarta. Gesangipun para kawula menika sami gesang kebak ing kanikmatan karukunan, sami guyub rukun bandol rompol ruket dhateng kewajibanipun piyambak-piyambak tunggal cipta rasa karsa lan karyanipun. Harpa Ngamarta menika kathah pinten-pinten kapitadosan utawi kapercayan nanging sayuk rukun manunggal dados setunggal. Iya, bener Kyai Semar. Kawontenan sing kados mekaten menika kepengin dipun indakaken kawontenan negari Ngamarta supados saya sae, saya sentosa, saya kondhang kawenang. Lan saged ngayomi dhateng sagung kawula dasih ingkang sami mapan wonten ing Kutagara
ingkang sami mapan wonten ing Karang Pradesan lan ingkang sami mapan wonten ing Parden. Menika supaya saged ngraosaken kanikmatan ingkang sami boten dipun benten-bentenaken. Lah niating Pandhawa menika badhe ambangun negari Ngamarta. Ya lair ya batin. Mengkono Kakang nggih. Nuwun sewu lho Ndara. Sampun ngantos gerah penggalihe. Kula wis matur, lah kok sami rawuh teng Karang Kadempel. Mongko nuwun sewu sing dadi pengayomaning Pandhawa menika Sinuwun Ndarawati. Semar ya dadi pamomong. Ning pengayom kalih pamomong niku tumrap Semar meh padha nek diucapake ning beda kewajibane. Iya. Pengayome sampeyan pamomonging Pandhawa kula. Sampeyan rawuh mriki kok ora nganti pengayom, Mbah. Mengke nek wonten mboten trimane si pengayom niku rak kriwikan dadi grojogan geguyon dadi tangisan. Ning ndara-ndara kula Pandhawa paring dawuh mekaten, apa to sababe kok rawuh teng Karang Kadempel mergi kawiwitan bangun niku mboten kok perkara duweni bobrana picis sing akeh, duweni dhuwit sing pirang-pirang, wekasan bangun ing babakan lair lan batining kawula niku diwiwiti saka akeh ing brana picis mboten. Tumraping kula bangun negari menika diwiwiti manunggaling kawula lawan Gusti. Tegesipun manunggaling para Pandhawa kaliyan para kawula supados raket penggalihipun manahipun para kawula caket kaliyan penggalihipun para pepunden. Wekasan kawula menika rumaos dipun gatosaken dening para Pandhawa. Kawula nek rumangsa digatekke niku ora usah disoki brana picis, ora usah diwenehi bondo donya. Ning kawula mesti rumangsa kaya dipecut rasane rumangsa handar beni negarane wekasan cancut taliwonda bangun negarane. Mengkono Kyai Semar nggih. Mula sampeyan rawuh enten mriki niki nek pancen sampeyan ajeng nesu ampun dukani Pandhawa. Ning mang dukani Semar. Merga napa sing dipetung kalih para Pandhawa niku pancen bener. Wiwitan bangun niku ora kok saka Kutagara, ning yen bisa saka desa. Ya Karang Kadempel niki sing ajeng diwiwiti bangun negara Ngamarta. Mangke nek mriki pun kawiwitan saking mriki tumular tekan Kutagara, wekasan wewangunan menika saged rancak niring Sambikala. Jagat Dewa Bathara. Yayi, kula wonten timbalaning ngadhawuh Koko Prabu. Nuwun sewu. Mboten ateges kula badhe nglepataken dhateng Paduka Kyai Prabu dene Paduka mboten anjawil dhateng Raka ing Ndarawati. Namung sareng kula midhangetaken sabdanipun Kyai Naya. Yayi, kepareng sak mangke ing Raka ing Ndarawati mboten badhe kantun nedhi mbebantu dhateng bot repotipun kadang kula para Pandhawa. Nggih. Kyai Prabu Semantara ing Raka ing Mandura sareng kula midhanget sabdanipun Kyai Naya Ntaka. Malah sak mangke gumregah manahipun ing Raka ing Mandura nedhi mbebantu dhateng bot repotipun para Pandhawa. Mboten namung babakan perkara Prabeya nanging menapa kemawon iki dipun betahaken menawi ingkang Raka saged ngaturaken kula sagah minangkani. Koko Prabu ngaturaken panuwun ingkang tanpa pepindhan. Dene Paduka tansah gatosaken dhateng para Pandhawa. Koko Prabu menika sampun dados kewajibanipun ing Raka ing Mandura. Nadyan kula menika awis-awis sowan dhateng negari Ngamarta, nanging pangraos kula kaliyan para Pandhawa menika bebasan boten saged genggang sarikma. Inggih Koko Prabu, matur sembah sewu nun ingkang tanpa pepindhan. Malah sak mangke gandeng Koko Prabu Ndarawati miwah Koko Prabu Mandura sampun keparang rawuh wonten ing Karang Kadempel. Kakang Semar wonten dawuh kaya-kaya wis komplit sarta wis matuk sarta gathuk pemangging para Pandhawa kelawan Koko Prabu Ndarawati mung ngenteni sabdaning Kyai Naya Ntaka. Mungguh bakal kepiye nggone miwiti Pandhawa nggone bakal mbangun negara Ngamarta Kyai Semar. Mangke riyen Den. Ampun kesusu kudu dipetung nganggo nalar sing ganep digelar lan digulung aja nganti tuna ing tembe mburine. Iya Kyai Semar. Mergi sabdanipun para sepuh sampun sami nyebataken pangendikanipun para pinter, pangendikanipun para ulah agama sampun paring dawuh. Sek sapa wonge kepengin gayuh kanugrahan
Sinten tiyangipun ingkang badhe kedunungan kanikmatan kanthi anggayuh alampah prihatin lan tapa brata kados Pandhawa menika badhe ambabar utawi ambangun negari Ngamarta kanthi alampah prihatin wonten ing Karang Kadempel. Menika mangke menawi badhe kasembadan penjangkanipun tertentu sareng kaliyan pacobanipun. Lah sak mangke ngaten kemawon. Bab perkara bangun menika dipun penggalih wingking ingkang langkung prayogi tata-tata babagan pacobanipun. Mergi kanugrahan kaliyan pacoban menika adaanipun sok teka bebarengan. Yen ora iso kena pacoban ora bakal entuk kanugrahan. Ning iso ngrampungi pacoban, kanugrahan menika badhe sumandhing Ndara. Sikra-sikra yen permana kanca. Sikra ngrakin nawang sesangga. Nalendra mbek marwa sing sang katriku mulung. Katriku mulung mangrempak ing wadya. Purda kurore kagiri-giri ronanggono magawya gelarira wang-wang dereng ngantos paripurna sama Mbal Wacana iki Lurah Semar Badranaya ambabar tinampi nggenata ing Ndrawati miwah nata ing Amarta Prabu Darmakusuma blegegeg ugeg sadulita mel ora kanthi kanyana-nyana lah kok iki eneng priyagung wah sing munggah ana ing pendhapa padukuhan mongko miyak sakehing kawulaku sing padha seba ning padukuhan nala gareng dalem Pak. Apa iki kancamu dolan apa piye? Oh aku kok kancane dolan kok ratu sandangane sugih kaya ngono kuwi. Sing biasane sok srawung karo ratu-ratu sabrang ki Bagong. Takonono Bagong kuwi. Bagong kowe iki kancamu apa dudu to Le? Cah edan ora. Bagong kuwi gugah kuwi. Wer. Kowe iki mah turu iki ngopo? Aku ki nek jejer iki males e. Ora gek limbukan. Wah, apa-apa kok limbukan ora. Jagongan ro piagung ki kaya rasane ki ora nyambung. Kono ki sing diomongke negara, aku sing tak omongke ming bangsa lelakon ning desa kanggo nek nyaut malah kleru. Bagong iki kancamu du. Lho. Kok mrene kowe Jo? Jo sapa? Oh, Udu ndeng Udu. Udu kae rambuté abang kok kancaku kae. Ngawur ora. Iki wis ora disemir iki. Petruk iki kancamu dudu sanes. Ora tau duwe kanca kaya ngoten. Timbali mawon Pak wigatose napa? Niki ketoke kok kaya Nalendra. Iki kayane Nalendra sabrang. Sinuwun. Sampun kinten kula tumambuh yekti saweg sepisan menika kula wanuh panjenengan menika sinten Nalendra saking pundi sinten jejulukipun Jagat Dewa Bathara ya jagat pangestungkara walah dalah aja lara atimu yen to aku ora basa karo kowe Semar merga derajatmu pancen bener jumbuh karo kondangmu yen to kowe derajating Panakawan nggih pancen kula menika namung batur. Kula menika namung Panakawan. Yo. Mula aja lara atimu yen aku ora basa karo kowe. Sabab ala tanpa rupa aku kuwi ratu. Nalendra. Yo. Saking pundi sinuwun? Saka negara ing Pageralun. Saking negara Pageralun. Yo. Jejulukipun aku Prabu Gendra Swaropati. Prabu Gendra Swaropati. Yo pancen bener. Apa bener kowe ingkang aran Semar? Nggih ning kaya ngeten niki sing jeneng Semar. Lah pripun to?
Kok sajake sampeyan tambuh kalih Semar Badranaya. Walah dalah gugu karepe dhewe. Ora jumbuh karo kondange. Persasat jagatingan kebrebeken marang umandanging Semar Badranaya. Wah, tak kira rasananing para kawula agek kang padha ngrasani marang Semar Badranaya. Semar ki wujuding ratu, sak ora-orane nayakaning Nalendra. Lah kok jebul mung wujuding Panakawan, Gedibal, mung wujude kawula cilik. Mancen bener kula menika wujudipun namung kawula cilik. Yen ngono cocok karo ngumandangi. Kowe wong pinter, kowe wong wasis, kowe wong sing digdaya. Bukten akeh para Nalendra kang padha rawuh ana ing papan kene. Ketitik kowe lenggah ning pendopo sineba para Nalendra nitik kalawan agemane. Sampun ngantos ngaten menika bendara kula. Lho. Bendara-bendaramu nggih sing lenggah wonten wingking kula menika Sinuwun Puntadewa. Wah, Sinuwun Puntadewa. Nalendra Ngamarta leres. Sing endi piyayine? Sinuwun Puntadewa kok mripate ambane ra jamak-jamak. Bagong kok keprok watu ndasmu kowe. Sinuwun Puntadewa kok kowe ngacung to, Gong? Ayo meh ben kaya gleleng. Sinuwun Puntadewa lenggah ning kene kok kowe ngacung nek dukani. Ora apa-apa, Bagong. Kowe ngaku Puntadewa ya ora apa-apa. Kowe ndek nada cerewet. Aku sing duwe jeneng kowe diakoni ra apa-apa kok. Ingkang wenggah wonten wingking mriku. Wah, sing ning mburi kuwi. Inggih. Menika Sinuwun Puntadewa, Nalendra Ngamarta niku bendara kula. Lah niki Ndara Janaka. Niki nggih bendara ingkang lenggah wonten wingking sampeyan nginggil jumeneng nika Ndara Werkudara. Sing wingking sampeyan saged niku Sinuwun Ndarawati, wingking sampeyan melih menika Prabu Baladewa. Walah dalah ora kowe iki Semar ki madheg dukun apa piye? Kok madheg dukun pripun? Lah nyatane akeh para ratu-ratu sing padha rawuh ning Karang Kadempel. Buktine mesti padha njaluk pesugihan, njaluk arisan, njaluk kadigdayan marang kowe. Nuwun sewu. Sampeyan ampun ngawur. Ndara-ndara kula Pandhawa niku mboten kaya ratu-ratu sabrang kaya sampeyan. Nek sampeyan dadi Nalendra, wis wegah cerak karo kawula, wis wegah caket karo para kawula niku wis lumrah. Ning nek Nalendra tanah Jawi, Sinuwun Puntadewa, Sinuwun Kresna, Sinuwun Baladewa niku arepa wis dadi ratu ning isih kelingan karo sing nyoblos biyen, ngoten. Dadi tetep terjak enten masyarakat cilik ngene iki tetep disambangi, tetep dicaketi. Ora kaya sampeyan kula ngerti watak sampeyan niku nek wong sabrang niku le apik niku nek lagi magang. Niku janjine kaya dara kekalangan, muluk dhuwure ra jamak-jamak. Ning nek pun dadi ya ditagih mesti mblenjani. Niku adat sing saben kaya ngono kuwi. Wah, wah edan. Kowe batang apa sing dadi uripku ning negaraku lah kok cocok. Lah, rak tenan to. Wis ketok kok sampeyan niku. Ratu sing bentuke kaya ngoten niku lho kowe sapal mesti watake angkara budine candala nuwun sewu lho ora tau ngerti karo sing bibit kawit lah niku eleke enten mriku niku pun saniki sampeyan ajeng napa rawuh teng Karang Kadempel wigatosipun ajeng pripun kula tak nyuwun priksa nek kepareng kula badhe midhangetaken sabdanipun Sinuwun Prabu Gendra Suropati. Iki ngene Semar. Malah kepasang Yogya katuje ngene praptaku ning Karang Kadempel iso ketemu kalawan Semar Badranaya. Ngerti yo? Yen to negaraku iki ketaman pegebluk. Negara Pageralun iki ketaman pegebluk. Akeh kang padha tekaning pati, esuk lara sore mati, sore lara esuk ketiwasan. Mongko wis ora kurang-kurang nggonmu ngrawake para Brahmana Winasih Sewa Sugata miyang para nimpuna supaya nambak rengkaning praja parandene ing tak tindakake gagar wigar tenantuk karya. Mangsa kala ingkang prayoga aku nglakoni sarenaritis sesemek ron Rajamala abebantal bata sarimbak. Nalika semana aku entuk sasmitaning dewa
negaraku iso waluya nirmala temajati jati temah mulya yen to kerawuhan Semar Badranaya. Wah, lehku goleki papan dunungmu nganti kekalangan malaya jagat iki persasat wis kemput tak ubengi. Tinemune wujute amung padukuhan Karang Kadempel. Ah, mula kang saka kuwi Semar. Praptaku ana ing Karang Kadempel iki, aku njaluk lilaning atimu ayo tak boyong marang negaraku Pageralun. Ora ketek amung telung kedheping netra, kowe lenggao sawetara ana ing Pageralun supaya dadi sarana waluyaning negaraku saka nggone padha nandhang pagebluk mau Semar. Kula, yo. Meng kaya ngene kok. Dadi jamu. Iso marai ilang pagebluk. Wis, ora usah dadak kowe kuwatir. Yen kowe gelem tak boyong, kowe njaluk apa? Tekan negara Pageralun omahmu ora kaya ngene iki. Yen perlu tak riasake omah loji. Yen butuh titian kowe ngaranono titian kereta kencana tinarik kuda 8 bakal tak cawisake. Kowe ngerti ora? Prabu Gendra Swaropati kuwi wong sugih mblegedhu ratu ingkang bandaku seprapat jagat dhewe. Mula yen to nuruti marang apa sing dadi penjalukmu ora bakal entek bandaku kowe kandha. Omahmu iki dimbrokke, kowe pindah ning negaraku tak wenehi omah sing luwih apik. Pendopo jaluk pira gedene? Sakane njaluk pirang inci mesti bakal tak turuti. Yen perlu kowe duwe kulawarga gawanen mrono kabeh. Sak anak-anakmu gawanen tak yasake omah kabeh. Lho, Mbak. Iki ngapa igong ora? Wah, ya iki anu apa jenenge iki harapan yang betul-betul cemerlang iki. Harapan gelem bangane nang kene. Omahmu isih apik, omahe Petro isih apik, omahku wis dos. Kula bali digrobyok Satpol PP. Kon pindah rono. Ayo saking dene ora tok upakara omahe sing lengenahi bapak kok. Awitene nek kebutuhan go sekolah anake adol. Wah, iki ngedolan kok ora. Sono, anakmu pira? Tak yasake. Yen kowe butuh ijol dhuwit, kowe njaluk ijol dhuwit pira? Yen upama anakmu ora tok gawa marang negaraku, anak-anakmu lan bojomu nang kene kok ninggali dhuwit, kowe matura pirang triliun tak bayar kenceng. Waton kowe gelem tak boyong. Yen kowe njaluk ijol apa wae mesti bakal tak pinangkani. Kowe njaluk ijol apa wae mesti bakal tak turuti waton kowe gelem tak boyong. Ning yen kowe ora gelem tak boyong marang negara ing Pageralun, mongko kawulaku saya suwe saya bakal entek mergo padha tekaning pati ke Taman Pagebluk. Tinimbangane aku dadi ratu mengko bakal didunke dening kawulaku sinenggo aku ratu sing ora iso dadi pengayomaning para kawula. Luwih becik bakal tak entengake patiku ana ing Karang Kadempel. Tak entengake patiku ana ing Karang Kadempel. Kowe tak ruda paripeksa. Kowe tak jiat. Kowe tak peksa tak boyong marang negara ing Pageralun. Sapa sing mepalangi karepe Prabu Gendra Swaropati rawe rantas malang bakal tak putung. Ayo mengkari kowe matur gelem apa ora Semar? Ora gelem aja lakon dosa. Bumi angus Karang Kadempel. Kowe arep ngopo kowe? Sabar Bagong iki iso dirembuk. Aja nganti dadi dretah, aja nganti gawe geger. Meneng iso ora kowe? Aku ngene iki ngewangi kowe, Pak. Aku sebagai anak kuwi kudu iso mikul dhuwur mendem jero karo wong tuwa. Nek bapakku diancam Semar, kowe gelem wangsulan apa ora? Ora gelem wangsulan tak ruda paripeksa. Kuwi aku minangka anak iki kudune cancut Taliwondo. Mula kowe mikir aku. Ora sing meng tok pengpeke meng gareng karo Petro. Endi dong ngewangi kowe? Domeng mendono mripate cok. Ana kanan kaya ngene kanan genteng. Kaya ngene kok meng do meneng wae. Ndekno sing tok tukoke sarung meng Petro wae. Gareng tok tukoke pecis meng gareng wae. Aku blas ora tau tok kaya apa-apa. Ning saiki dadi bukti bahwa
Sing pancen sambelani karo Semar ki ming Mas Bagong. Kowe meneng. Aku ora iso meneng. Wis ta iki ratu iki nek aku ora sing mangsuli, ora rampung-rampung, mergo kowe engko mesti blegek-ugek ngene sinuwun. Sing ala dibuang sing becik digoleki. Oh, dudu watakku. Aku nek kira-kira ana sing arep ngisro Karang Kajempel, arep gawe bucek banyu bening Karang Kajempel, aku sing ora trima. Nek dadi perang kowe wani apa piye? Lho, iki ngopo akeh wong ngene iki? Lho, lah kowe? Lho aku ra mung sebagai MC. Nek dadi geger kan ini, orang-orang ini. Dapurmu genti. Kok kurang ajar kowe. Ngono kuwi sing aku sok ora seneng. Meneng aku tak omong-omongan marah omong-omongan karo kowe. Iki karo omongan karo ratu ki raine biru ki lho. Wis. Nuwun sewu Prabu, sinten sampean wau? Gendroso. Lho iki sapa iki matane gedene ra jamak-jamak. Matamu e. Lho, ura-ura wis ngoneke matane. Lah kok yang ngoneke aku matamu? Aku seneng Bagong ngono kuwi. Aku seneng tegese Bagong kuwi gatekake karo Karang Kajempel. Ngopo ki ya ngapa kowe iki? Wah, malah aku barang diseseni. Meneng ah. Ora ana sing ngodot cuma kejaba aku. Kok Prabu menika sampun to. Kendel mawon Bagong menika nek ngoten iki kaya wong kang slupan. Kaya wis dinengke wae. Iki sapa? Anak Ragile Semar. Lho, anak Ragile Semar. Heeh. Sapa jenengmu? Bagong. Kowe tak jak sisan ning negaraku tak iyasake loji. Serius. Oh, cah edan ora. Ketoke nesu kok barang diumuki omah kok serius. Aku ki ra blereng karo bondo donya, Aku arep kaya ngene iki, uripku kuwi miskin. Ngono. Nang aku kere. Dadi nek nang tak imingi-imingi bondo donya iki nggo ngopo? Wong urip ki ora kudu ngawula bondo donya. Wong urip ora kudu ngawula derajat pangkat. Sok neng kono ki ora ditakokke derajatmu apa, pangkatmu apa, bandamu pira, sing ditakokke kelakuan sing apik. Jangan tepuk tangan. Apa gunanya tepuk tangan tanpa saweran? Oh, pancen setan tenan kok. Berarti kowe bapakne setan. Hus. Ayo wis. Saiki ngene Mas. Sing jeneng ukume adile wong nyilih kuwi disilihi. Upama ora disilihi ya wis ora usah dadak meksa. Hukume wong takon diwangsuli. Wis ngono kuwi. Urip ning alam donya ki mung rong perkara. Takon diwangsuli, nyilih disilihi, padhang peteng, mlebu metu, mati urip. Ngono. Dadi nek sampean ngongasake ning sampean sugih, aku wong sugih. Aku wong duwe. Ngelingono Mas, di atas langit masih ada langit. Sak sugih-sugih wong isih ana sing luwih sugih, ming sampean urung ditempokke karo wong sing luwih sugih karo sampean. Sak digdaya-digdayane wong isih ana sing luwih digdaya, ming sampean urung ditempokke karo wong sing luwih digdaya tinimbang sampean. Sak pinter-pintere wong isih ana sing luwih pinter. Ngono kuwi hukume alam wis berlaku. Nek kowe arep meksa karo Semar, ora iso, ana anake. Semar duwe kewajiban nang kene ora sak penake dhewe. Lho, yen ngono Semar ora gelem tak boyong ning pager alun. Mesti ora. Semar ki ora tau gelem diboyong nang ndi-ndi arep dipameri brana picis. Semar ki ora tau gelem. Semar ki nek wis gelem sugih. Semar nang kayangan kok, ya Pak ya. Iki kakane Bathara Guru e, ha ta Pak? Iki Bathara dosen udu-udu. Kowe udu dosen ora. Ajare kakane Bathara Guru. Bathara Guru kae adikku, kae Manikmaya, aku Ismaya. Kae adikku, kakangku meneh Pak Dimutaga kae Tejamaya. Wah, asem e. Berarti dewa tenan kowe Pak. Iya. Wah, gleleng ki aku anak dewa ya Pak ya. Kapan-kapan dolan ning kayangan Pak. Rasa. Aku pengen renang ning Karang Kawidodaren. Karang Kawidodaren tok nggo renang banyune bucek.
juang kalbu meko ya. Semar Taruda paripeksa. Kowe arep ngruda paripeksa karo Semar. Betenge Bagong. Lho, yen ngono kowe wani karo aku sing nawedani apamu? Wah, ladalah. Wah, aku ya ladalah. Dian iki menungsa apa iki? Menungsa tenan genah urip ngene padake anggepmu aku saka batreno wae. Iki menungsa tenan kedunungan nyawa. Wah, ayo ngendi pampane wong neter Kantik Dayan? Weh lah nantang tenan kowe. Hah? Muni piye? Muni piye kowe? Lho kowe kebangetan nek kowe carane ngono kuwi. Kowe kebangetan. Kowe tak tantang kok malah nyumbari Baladewa. Iblis lanat kuku karepe. Wah, mati tenan. Manungsa ora tataran karo jajanan nyumbari Baladewa. Ratu Madura Basumbari keparat. Kok Prabu menika kok muring-muring apa? Lah iki Bagong mau muni. Bagong serobat muni. Muni piye kowe? Kowe tak tantang kok malah nyumbari Baladewa. Iblis lanat. Lagi makler aku. Krungu disumbari Baladewa ki ratu ora tau mambu penantang kok disumbari karo ratu iblis. Bagong, Non, wong mau muni tenan to? mboten. Bagong matur nek ora muni apa-apa. Senengane kok percaya karo Bagong lho. Kowe iki ya edan kok Bagong. Apa suwe? Lah wong ratune ora nyumbari kok Prabu kok kowe iki muni nyumbari Baladewa. Nek ora ngono, sapa sing arep mungsa? Lho, lah kowe iki bengok-bengok ki mau apa? Wis matur to kula niku meng MC. Kula niku meng nantangke. Nek ora tak ngontenke Prabu Baladewa ora tumandang karya. Tur melih kok Prabu menika kok ya manut karo Bagong. Oh iya ya aku edan kok ya. Lah aku ki ratu kok meng di Bagong bengok ngono kok aku kok njur nyeret ratu kae mau. Wis pun dilakoni mawon mboten apa-apa. Dirampungke sisan. Ratune metu sampean sing nyeret berarti dendame karo sampean. Wah, setan ya. Aku dadi digoleke mungsa karo Bagong. Ha iya. Lah ngapa nang kene tengok-tengok? Kancane do nyambut gawe kok meng tengok-tengok. Kowe wong edan tenan kok kowe iki senengane. Ora pisan ora pindho lho. Karaku ya ngono to kowe ya to. Kelingan ora? Ora wis suwe. Merasa dieling-eling. Lho, wis tau diapusi Bagong. Nate lho edan tenan kok Bagong iki. Lho perkara kula menika nembe wonten Ngamarta. Lah kok Bagong iki mlayu-mlayu. Matur kalian kula. Nuwun sewu sinuwun. Ingkang garwa plak Kapidara mboten ling Purwadasa. Kula wangsul bojo kula telu niku waras kabeh. Apa ora menungso ora tatanan ki? Aku iki gumen. Aku iki omong apa-apa kok ya do dipercaya. Omong aku kerep ngapusi ya, Tru. Kok iso gampang do dipercaya lho. Pancen cedhis kok iki. Kowe iki gawe masalah. Gawe masalah piye, Pak? Ratu kae mesti ngamuk. Tantrimane ratu kae sapa sing arep nandangi? Lho, Sapa aku ora ngapa-ngapa. Lah sing nyeret sapa? lah rak tenan to malah ketiban awu anget aku. Alah ora masalah. Wong biasane ya nesu-nesu ya. Ndara Werkudara, Apa? sampean lilo nek Semar diboyong teng pagar alun. Ora. Nek ora lilo ratu mau kudu mundur. Yo, aja kuwatir. Ah, krungu ora kowe? Ah, iki kowe mengono wae do dipercaya Ndara Janaka. Apa Bagong? Sampean ikhlas kelangan Semar. Nganti mati aku ora bakal iso kelangan Kakang Semar. Nah, nek ana Semar diboyong wong, Aku ora trimo. nek ora trimo sampean kudu iso ngundurke ratu. Tak ajari mengko aja kuwatir. Nah. Piye? Ah, iki kabeh Ndara Kresna ikhlas kelangan Semar. Ikhlas. Oh ya wis. Aku arep tok apusi ya ta. Cah pinter ya. Hus. Karo ratu kok cah pinter. Lah, napa? Kula wis matur to.
kanugrahan iku nek cepak cobane ya bakal ndang teka. Lah, ndara dasih ucape Semar. Mula wektu dina niki nek pancen sami mboten ikhlas Semar diboyong teng pager alun kula njaluk Karang Kadempel kudu padhang. Kudu padhang nek mboten padhang nggih sampun wewangunan lahir batin sing ajeng dibangun teng negara Ngamarta niki mengke bakal ngrimpet nyandung merga ana menungsa sing jeneng Gendra Swaropati. Kok Prabu Mandura? Nggih. Kedah tanggel jawab, "Yo, tak tanggunge aja kuwatir. Yen mungsuh ratu kaya ngono kae mbok rangkep limo ora bakal tak pinggal loncat. Yen ngono gandeng aku wis dipasrahi Kresna. Mengko mundhak kesuwen ratu kae tak tututane Koko Prabu ing ngatos-atos ya Werkudara." Nggih. Melu aku. Yo, ayo tak derekke bareng kakangku jaluk pamit kok. Werkudara sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Petro dalem Pak. Kowe aja terus enak-enak kapi enak. Kapi mendo. Wis Bagong kowe aja omongan. Lho, ora kowe iki Bagong kok ning kene iki ngopo ta iki? Lukir. Iya Bagong, sampeyan wangun teng mriki niki. Nah, mriki niki. Terus aku nang kene. Kowe ngapa ta, Mir? Hus. Mau arep moncar sithik wae ra entuk. Ki Nalindra lho, Gong, ora ning ngarepe Nalindra. Oh iya lali aku. Madirana Pras, nggih. Kaya tepung-tepung kowe lah ketua Dharma Wanita. Heeh. Kula pasrahaken dhateng Jengandika Ndara. Iya, Semar aja kuwatir mengko aku bakal gawe tentrem. Nitik dhateng pasuryanipun Nalindra menika nuwun sewu lho, Den. Mboten disiki sing kuwasa ning niki ratu sing ora baen-baen. Kakang Semar, aja kuwatir mengko aku bakal gawe tentrem Karang Kadempel. Sinuwun ngamarta kula kanthi manjing sak lebeting wisma. Iya, Kakang Semar ayu tak derekake. Petruk, nom-noman Karang Kadempel diketapke. Aja banjur meneng wae. Masrahke lawan bendaramu. Nggih, Pak, ngestaken dawuh. Mlebu laladan Karang Kadempel ana satriya kanthet ngeyayat dringose nguler geni tumpangke kuping kiwa tengen mandeng karo aku tanpa dep. Sapa kowe? Takon karo aku Senopati Dwarawati Raden Setyaki. Raden Setyaki dasar para nyata. Balik kowe sapa? Kekeseting Sang Prabu Gendra Swaropati. Aku tumenggung Sumbang Suradikja. Tumenggung Sumbang Suradikja. Ya. Sing mburi sapa? Takon karo aku panengahing Pandhawa Raden Arjuna. Kakang Mas Janaka wonten mriki. Iya, Setyaki.
Wis penake aku tak ngasu. Ae wedi nek konangan. Mboten niku wau Bagong. Caidan lho. Aku Bagong, ngapa? Ayo. Takon ngapa kowe? Oh, Bagong. Heeh, dasar para nyata. Pangkatmu apa? Lho, RT. Omong RT kok gleleng ora. Weh, gawe KTP ora ana tanda tangane RT apa dadi? Aja sok nyepelekke terus. Sapa kowe? Sumbang Surajigja. Sumbang Surajigja, ora nyumbang ora apa-apa. Sing mburi dhewe sapa? Petruk, kakangne Bagong. Anake Semar nomor 2. Wo lah keterangane pancen Prabu Gendra Suropati nggawa prajurit akeh, Gong. Oh, ora usah wedi lho, Toto. Ndara Sencake dibantu. Ora sambok bantu aku ijen ngrampungi Wadyabala saka pagralun kelakon. Ora sandadak mbok bantu. Weh, ya saora-orane kula niku jejer putra bumi Karang Kadempel. Kula dilairake enten bumi Karang Kadempel. Nek nganti bumi wutah getih kula nggo jag-jagan menungsa kaya ngene nek kula ora tampil wirang bebarang ya, Tru. Ya saora-orane mateni prajurit sing elek-elek. Aja sing ngene-ngene iki ketok iki kokoh bako iki daya iki, Tru. Dhewe golek sing elek-elekan wae. Oh, sing elek-elekan sing kira-kira ringkih, gecek dase. Ha iya. Pokoke ning melu perang sing penting ra ketok ngono to. Heeh. Wis kono do lunga wae aja dugem remeng. Menungso iki tak sampurnake Bagong. Sampur. Oh. Napa niku Bathara kok? Ora. Kok sampurna? Sampurnake tegese tak patenane. Lah, ngono. Lho. Kowe ngrasani arep nyirnake karo aku. Ora sagokan gunung tanpa guna. Kowe tekan kene dikongkon ratu Gusti Mukinen gawe geger Karang Kadempel. Ora nekuk penjalin golek dalan nyangkal putung bali ning negaramu aja takon terus tak babati gamanmu tak gulungi genderamu. Wah. Babu. Wani harau sing tawedene apamu. Ora mingkas karo tebak danamu kene marganing patimu. Maju janggah pengen tinjung akhirat nyawamu Barat. Mumet saja. Ayo. Surajigja Barat. Mati aku.
Sapa? Para Kudara. Kowe sapa? Kunjara Yaksa Patih Pagralun. Ayo. Ndi Semar Badranaya? Boyomen. Sirnakna Werkudara. Wah, jebol jajaman. Wah. Mati kowe. Woi. Hut. Wah. Aduh. Gong, Rene otak nih dolanan. Apa tak terus Rene yo? Iya. Maksudnya? Nanya mau? Sopo? Aku piye? Kowe ditulis neng lemah. Jenengmu, oh jeneng. Mau jeneng. Petro. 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 Nyemunya nyanyi. Nyemunya ngomong apa Cak? Aku yo radong, aku jane asine radong. Ngapa kowe? Nyemene wis kemamah ndasmu. Kok kudu radong bareng kok. Men aku yo waton ngomong kok. Ini. Apa ya wacane, Truk? Wo. Aku yo ora iso maca. Jenengmu sop sing mburi jenenge sapa? Sing mburi. Aku Bagong. Anake nyemani. Anake nyemani. Kemari piye? Anake nyemani. Anake Semare.
Nyemar. Nah, rasa dinai Semar. Heeh, anake Semar. Nomor 2, nyomet lho. Ini namanya. Nomor 4. Telu. Nomor 3. Nah, arep apa kowe? Kowe ngomong ora cethong apa e? Wo, bolongane irung keciliken terus. Kowe sapa? Anakku. Numenggung. Anik mah. Hah? Numenggung anik mah. Sapa itu? Tulis. Nyematnya. Tumenggung Panigas Rikma. Walah, tukang cukur ta kowe? Nganyun nak matos. Nganyun nak matos. Numenggung lah nganyun nak matos. Iki misu-misu to Pak Dera dong. Dadi adera lara ati. Ha iya. Kowe mau ngerti ora duneke piye? Tukang cukur ndas matos ngene. Heeh. Wah, setane. Oh, le nesu keri kowe kira. Amat banyak ojo wadur ae enak mati maju mana tambah ora apa ya tulis oke banget ngomong oke banget tulis oke banget ndake lemah Aku radong Nyemar heeh Semar piye mohon tanyane incung iki Lek lincung. Nek lincung panganan. Aku dong nek iki dong aku. Lek lincung panganan ngono to. Ngene paham. Aku dong iki paham ngono ta. Semangat dengan ini untuk tangane lincung sikile. Ayo kono nang Prabu ngindranya namanya. Sapa? Prabu ngindranya namanya. Maksudnya bapakku arep tok krincung tangane tok bondo, tok bondo tangane tok krincung sikile tok aturke Prabu Ngendranya mamani. Gendra Suropati, Gendanya mamani. Aku entuk pepungah. Mundur. Ora level. Ora level. Ora level. Ya. Aku nemu ere. Mundur. Wah, kepruke watu ndase ya terus aja sing. Aku dinake kere, aja sabar kowe iki. Mesakake lho iki ketoke kaya ngene iki. Nyang apa? Aku aja dimecake. Iki kulino blut, kulino penang, kulino maju ning paparanan. Ha? Anyira manye marano. Nek nyanyi ora gelem mundur, lakon tinjung akhirat nyawamu dina iki. Nanya nganggo gamelan. Kejem. Aku ki selak mumet e. Mumet ngopo? Mumet krungokke suarane iki. Mumet. Ben modar mbok men. Heeh. Jarike apik to. Heeh. Ajuke ya. Aja ngene wong mati ki medeni. Ora wedi ro demit. Oh ya wis. Lurek. Prada Mas Tumenggung e. Ha iya. Copote wis. Lumayan iki. Ha. I dosa luga ngono kuwi njupuki sandangane wong sing mati. Ah ora urusan. Mungsuh ya wis. Kacoke ya lumayan. Waduh gede banget. Disekeng. Ben cara kuno disekeng. Mbangane ra ganti. Jetemene. Mayan iki rada larang. Mbangane krokodil. Wedan gareng iki ketegelen nek kuwi. Wedan ngene kaya ngono iki to. Ha wis mati wis ora krasa. Lho, mbakune mawut-mawut kok. Takku kowe apa lintingen? Moh. Yo kon linting aku ora. Kuwi cepet banget lho tenan disumet. Durung semat nyerot wis mabut ngono wis tekan cangkemmu.
Ayo, Amo Suramrata, Jayamrata ing mangken padha.